warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para rawuh ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru, para tamu undangan, saha kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Sepisanan puja lan puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat lan karunianipun kita saged pinaringan wekdal saha karempatan nglempung ing acara pentas seni lan budaya Jawa kanthi kawontenan wilujeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, para seni lan budaya Jawa menika salah satunggaling sarana kangge nguri-nguri lan nglestarekake kebudayaan leluhur lumantar seni tari, tembang, karawitan, saha pagelaran sanesipun. Kita saged mangertosi bilih kebudayaan Jawa nganut nilai-nilai luhur kadosta andhap asor, tepas lira lan rasa gotong royong. Ing zaman modern kados sapunika Buddha manca kathah mlebet ingkang gesang kita. Mula saking punika minangka generasi enom kita kedah tetep bangga lan setya nguri-nguri lan budaya Jawa supados mboten sirna katut zaman. Mugi lumantar pentas seni menika kita saged langkung tresna dumateng budaya Jawa lan saged nerapake nilai-nilai luhur ing gesang padinan. Mekanten sesorah saking kula menawi wonten lepating tembung kula nyuwun agunging ngapunten. Matur nuwun sanget dumateng para rawuh sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.